Ya rep timeng rep. Gacor nemen kenari ini rep. Iya, maksudnya nyong kenari ini kok diregani 400. Tapi ini polmen tak regani semua aja 2 juta. Kok tak video ke, gacor nemen ke. Bisit, pateni. Ya, telinga ke. Wah, gacor nemen rep, rep. Rep. Ya. Kapan pendadak bae. Pendadak lu ngatus berapa? Ya kenalin rep. Wis kiri rep. Ini kan nang birong sudah. Kita laku. Terus tengah tor apa-apa. Kacor wong cuma nungke. Enggak. Enteng kabeh ya kira. Udah masak. Untuk maning benah. Ya bukan korep side. Kok kena wadah biuni ya. Bukan gelem nambah 1,5 kalau kenari kan yang batik. Wah tak nang kaji imbrono. Biuni jadi bisa ngomong. Tapi tangkringannya laka ya. Makanya nang kota. Kini jebolan apa maning kudune dilimu. Pak. Apa mah? Sudah masak lah. Ya wis rasa masak wis. Kabeh. Iya wis. Warung. Kudune iki dilim tangkringane belaka. Halo rep. Assalamualaikum. Ya rep. Oh, ya apa nambah 1,5 karo kenarine. Ya wis rep. Anak kandangnya kayaknya kandangnya bikin menerusan kayak Samsung. Yus rep. Oke. Tangkringannya nang dia. Oh gitu ya. Pas nemen kayak tangkringan. Beo kan gila gede. Kegejian di mana? Tong, ya. Janda memang menggoda, perawan lebih menawan, makane ake wong lanang doyan selakangan. Pak, terus aku nyong ora. Apa sih? Mboro-boro. Wah, ini tangkringan kok. Gawe tangkringan apa maning sih? Ki nggo manuk. Kuli kayu sing ndi? Kita kenal kowe lah. Kita nih sapune mau kandene ora kek. Kira ora kan. Ora kopi memang nembe tuku miki kuwe sapu si anya. Kandene ora mama tuku miki 20.000 kek. Engko lah ngandeli nang lakat. Kandene ora kek.